3.000 dadi siji lur. Soale kayu iki lho. Ngono ae. Lahir perai pro yo, pro yo mbuh. Ana yo agak gratis. Kenapa pro perai? Kalimu telus ya. Kena gratis. Kena. Kayu garing lho. Sing. Ya kayu bu. Kayu goreng. Loro yo. Oh, bekas are ini ya. Ya kayu ana. Ini 18. Telu yo. Dur. Rego siji Den. Murah Des, pokoke los. 3.000 dadi siji lho. Balado. Otran we.